Kata kundi entang. Awan alon. Anak kok. Ya. Tambah lagi. Gua marap. Marap. Ya ya. Hei. Oh, kok ini? Kene, kene. Malah. Kayak yo ben-ben malah ora wani. Ora wani. Baru ngombe aku. Ger. Iki kurang rame. Soale bos Ipin iki ora teko ning kene. Biasane yamene tak wis kumpul ning kene. Iki rak ger wong telu. Iya. Kurang siji bose urung teko. Bose goleki. Iki sajae kowe wis mabuk ya? Kurang seperapa iki? Kurang seperapat. Aku urung apa-apa nak urung ayo tambane. Nek urung apa-apa goleki sik bos Ipin. Yo ngono. Ya. Jadi ngentak ni, karo piye tahanan ini kok lanjut ke piye? Gula. Oh ngentak ya mene, yo rumah etek kok. Bos Ipin hadir. Rokok, rokok. Rokok yang tak. Oh, halo bos. Apa ini? Biasa bos. Biasa. Biasa. Sajae ngantuk iki mambengi aku turu wengi pol. Kira wis mabuk. Bareng ngombe apa bajet nang turu, Bos? Turu aku malah ndak buka kok. Ya iki dadi wis ning kene. Ngombe sik, ngombe sik. Gar seger nang awak. Ngombe sik. Mantap, Bos. Weger pol iki. Sip. Ramane sapa sih? Lah iya. Iki mau acarane opo iki, Bos? Biasa. Biasa kan biasanya ya main ini kan wis ngene iki, Bos. Bosnya lungguh ini lungguh atas lah. Iya. Ngantuk sih alatnya. Mambung ini nanti. Ini kelongsong corona ini. Bandara pemasukan blas kurpura turu ayang. Ayo ini piye, ini penak ini piye. Pemasukan tak, saya ngenak jeru saya nipis. Ini kotak. Iya, iya ini penak piye ini. Apa ngerampok kayak iya, apa jambret. Maduk aku bos, maduk. Malak ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis gampang. Sing penting jalan jalan gedhe kono. Kuwi nek wong liwat ketoke wong sugih. Tase taut. Heeh. Mlayu penting oleh duit. Ha, cocok iki blas gak ana pemasukan ning. Cocok. Ya, dikur tura turu ning omah. Wis duit saya sih kan saya entek. Heeh. Nek ora nek masukan. Ya wis penak iki mah. Ngono ae yo. Golek palakan kono dalan. Masuk iki. Kowe cocok ora kowe? Cocok ora, Bos? Cocok ora? Cocok. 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 Rollingan, rollingan. Rollingan tambah ini. Rollingan. Tangi turu ditambah iki tambah. Enggak kuat aku. Jare kuat. Ora apa-apa ora mabuk. Pirang botol kowe mau. Minum iki wis ora pernah mabuk. Ecek. Ini tambahi. Kerumben kaya ngono ne wis. Tambahi ringkas to, pos mono iki. Ayo. Terus ne. Bentak ne sik engko gak langsung gedal. Oh iya, heeh. Ya. Heeh. Wek. Wek ya wis entek. Gak enak pemasukan. Ora ana pemasukan. Nek usum wabah-wabah apa corona apa corona iki. Usume corona iki. Corona kuwi. Iki lho, dalan-dalan ya sepi, malas kono ya sepi. Kabeh kono ning omah. Berarti awake dhewe iki iso malak. Wah, aman banget iki. Dari dalan sepi, lare arep malak. Yo golek yo mang mongso lho. Mesti enak tapi ora ramene ora kaya biasane. Jamane sak urunge iki. Piye iki cak? Masuk. Masuk. Iya, Bos. Budalne lek masuk. Apa nih? Ya sik iku. Iku. Iya. Wis saiki budal ngono wae. Ayo. Lek pangan. Kok
lah sok mumet aku. Hati-hati, Bos. Dikek opo se? Sampeyan ki seorang lanang. Wong lanang iki tanggungane oke. Eh, yo kabar kanca-kancane ning ndi kono. Aku iki nek ngerasa iki anak iki lho, Bu. Anake gini yo. Anake dhewe iki ya wis gede. Kanca-kancane iki lho wis dong. Dong ya anak. Yo kan bosan kok lah, Jun. Pengen urung seneng. Tari memang lho, Bu. Ya sampean kuwi sing nari ora kok aku. Ora nek ibuke kan akrab karo anak wedok, anak dhewe iki wedok-wedok. Nek karo bapak iku nek malah sungkan ora di ngomong nek karo bapak. Kan pilih pun sampe ra ngomong ngono lho. Dadi ampe anake ke gelem piye. Iya. Wis kan ketok ya urung enak jodone ya. Wis kok bapak sakmu. Kok gak iso wedang. Iya lali wong kan gak wedok akeh. Wedang kok malah ora digoreng. Mau mas pro mas pro ini yang berpanggah kayak gini. Wi piye jenenge ngono kuwi? Wong ladan karo bojo pedang kok separo iku aja turamu. Sampai lho ditekoni ora nang iki semene iki lakune. Sapa sing ora nyawi? Sampean ditekoni sedina nang ndi? Lha iya. Sajawab. Kemule kok asile opo? Ya wis purane Bu, wis aja padu malah di rumah iki bocah. Anak dhewe iki wis gedhe ya Bu ya. Ngene mamane nek anu rahasia. Ngapain naro anak ini kayak gimana? Makanya Uwi, ini ngomong ya sudah tanda-tanda. Ini Dewi tapi Sekarang pun Pak, ombe apa buat buang. Iya. Sampai lho Pak, mudut wey. Terus mangguan kayak ngono. Lagi orang leren-leren. Nah orang ngerokok iya ngantuk. Lagi orang masalah rokok patuk iya. Mudut wey. Pedus kan? Orang ngerokok iya patuk. Pada pedus. Ayolah anakmu jadi mana? Iya, Sen. Duh! Is! Kak! Sini, Bu! Nah, ini, Duk. Ini, pintu ini. Ya, siapa orang dengar ayam anak? Pintu itu cak mulu-mulu ke sini. Nah, kenapa tau, Pak? Iki lho, Duk. Taruh ibumu itu. Iki, cari sana. Iki ya, Pak, ditarik. Lah, aku malas ngomong ke Bu. Anak itu ini harus ibu nih. Ngono. Loro-loro. Iya. Lho lho, pakmu lho. Kuwi lho, kowe ngore semono, kok ya urung rapi-rapi, delon kancane sang bodonan. Piye? Nggih. Rene priye sampeyan momo? Ditari piye? Wong kawe eme dereng sampe kok. Lah iya kuwi. Ngene lho to ya. Ya pancen nek mulang ngaji, belajar ngaji kuwi Neng, uripmu masa depannya yang kudu kok pikir, cah lo ini, ya toh? Masa wis gede. Masa ancaman ya wis dua rumah-rumah, wis enak sing dhewe aman. Ngono, bapak iki selak pengen ngomong putu, ngono. Tapi masa anak wedok wis gede-gede, ya aku percaya nek jodoh, kuwi pasti ini sama Gusti Allah. Mbok menawa wong mulai gede, ya usaha. Ngomong tabu? Ya sampean ki ngomong sih. Wis aku malah kaya radio aku. Oke, karo anu lho. Delon tonggo-tonggo ne bodo nyawer. Dikira ora payu duwe anak wedok gede-gede. Iya lho, Mbak. Rapi ki penak. Kanca-kanca kulo wis rapi. Aku yo yo pengen rapi. Sampean yo gak pengen to. Rapi penak eneng ndi kaya seru-seru rasane ora. Lah sangko wong ngendi lho. Lah saiki bapak ibu wis apa bapak wis kerja ke ibu lo malahan penak neng rumah sampean juga malahan penak. Nah, ini contoh yang bagus. Nah, adekmu lo muda. Masa adek ya wis muda kok. Lah, kok aku gak ada jodoh ya? Ya, saya ingetin jodohnya, Pak. Usah. Ini, dok. Ya, karun dungo. Muka-muka ini, aku lagi.
Masa orang tua sing arep goleke, ya cocok piye. Nah. Kowe demen apa iki golek to? Golek dhewe. Lah iya, Mak, yo golek dhewe. Lho, bapak karo ibu demen ngono kuwi. Iya lho, ganteng to. Aku yo pingin we apa? Selang masker. Selang di aji. Ya, pakmu lho semang kuwi entar sae ngono kuwi. Apa ya anake ora piye pian to, Bu? Ya wis ngene ya, Dik, ya. Pecah sak loro kabeh. Di iki mulai dino iki berusaha sambil berdoa njaluk jodoh karo Gusti Allah. Mulai tangane salat apa kae Bu? Isti apa kae Pak? Ya wis ora anake dhewe. Nah, ya wis. Kok Pak iki yo kae lali ne jeneng pikun ya sini. Ndonga ya nduk, muga-muga kae entuk jodoh. Iki usaha perwanjine pergi mulang TTA. Iki. Cangkir rong siapa? Pecah tiga loh pak. Kanan berpadu. Iya. Kanan berpadu. Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Hei, hei, mantep. Hop. Hei, cuk. Mantep sih. Iya, di lock iki. Ora. Opo wis tak? Lah. Hoi, yo entek resik iki. Piye entek tenan? Apes tenan iki. Tenan apes. Pantene apes awake dhewe apes. Ngandeg ning kesel-kesel. Apes temen. Pasare luwe. Nek cilok liwat malah entek kan gerobake. Ya wis, 12 to. Mantep duwe. Ora, kok ora mati. 12. A few inches later. Dino iki mau sial banget to, Bos. Lah aku yo tak ngituke ora roh ketoke agek budal kok entek tak omake. Apa ora raup sampean, Bos? Yo urung bare tangi turus tak ombeni ning kono kae nang piye to. Ger ger. Loh. Apa ketoke wong liwat? Yo katae. Cekat, mangsa baru, mangsa baru. Cekat. Cekat yo. Ayo, cekat. Ayo, cekat. Piye? Iki kok ana sepedane kene iki sapa sing duwe iki? Lah yo sangkutan. Galat iku. Saut langsung let plencing ngono bae. Ana sepedane kene iki rak sapa sing duwe iki? Oh wae. Coba tak tompakane. Nek ditompak iki apa ora iki? A few moments later. Ini mangsa bos. Ayo, ayo. Sikat. Sikat ayo. Ayo. Ceng cecek. Mandek. Mandek. Tok nih. Ayo, di tok nih. Edan. Jangan bro, jumpa. Wah, itu mesti sini wah, kayak hah? Cok! Dari song! Iya, iya. Siap. Gua, gua! Nah. Dan. Bas. Takut. Yuk!
piye nasib iki. Yo song terus piye iki. Ayo. A few moments later. Bocah-bocah iki jane nyanti lho. Mane jarene nyambet gawe jebret. Kaya kuna urung gaane tak. Golek ikat mangke nyanti yo kira-kira iki. Yesus, tak enteni ning posko ae. Bocah ndak pasti. Aku bocah. Iki aku entuk hasil tenan. Gagak iki tasnya gede, enak HP ini, enak duitnya. Wah, lah ini bosku ya senang teman ini. Wah, gak kongkit-kongkit di sini. Wah, bener ya. Tak bawahnya nanggungnya bos. Bogoh. Bos! Iya, iya. Aku bocah. Bos, ini nyapo. Boleh ora kuwi? Kursuyak suyuk. Jelas ndak bawa popo yang piye nek njaluk berarti mang. Hasil ora? Ora hasil, Bos. Nek nyapo. Untung iki. Ngene lho. Nek pasnya ambet gawe iki aja ngombe iki akeh-akehno. Mlaku tok iki lho. Akhire ya kaya ngono gak duwe hasil. Wis koyongan pemen arep jambret. Nah, alang ki lho. Oh, aku ki lho ino iki lho. Yo itu sakmene. Coba iki. Coba bukaan. Ini kita rane. Mangkane kuwi nek arek kerja iku ngombene gak usah kakeh. Angel anak buah iki. Ngene lho. Piye piye iki mau ya entuk mangs. Ning dalah kuwi lho. Ora duwe apa-apa. Lah dalah. Dompet isine dompet kosan di katong tok. Gak ono apa. Ya ati kuwi sing sobek iki awakmu iku. Carane iki lho. Pusing aku sampean. Sobek. Mangkane arep mangkat iku adus dhisik. Mulih nyanggoe dhewe-dhewe dhisik, lha engko kuwi bangsane HP, kabeh kuwi didol. Sik, sapa sing ngedol iki arepan? Wis wong loro. Ya wis imen karo bagianmu. Ora apa-apa to? Percaya. Ya wis to. Tak imbali kok ning kene. Mosore digon nanggone bos ngono wae ya. Iya. Ning kene neng yo. Iya. Ya wis ngene, saya mung bar sik. Wis go kuwi har. Adik-adik ayo ndang do masuk. TPA ini dimulai. Ayo masuk yuk. Mereka. Ayo ndang do mlebu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah oleh ini kancane ndi kok mek sakmene? Gak masuk, Bu. Nek gak diajak to? Tak diamiri. Dolanan, Bu. Dolanan ae. Oke. Wis sampun buka, sik wingi teko ndi ane ngaji. Ya mau pas. Kene lho. Piye to? Padha ora go dhewe-dhewe. Kene lho. Piye to? Padha yo anae. Iki bukune sapa? Niku lho. Lha terus gawe sampean? Lepiye TPA kok gak nggowo? Pratuku to. Ya mong mboke kon ngokne buku. Dadah arto. Ki utang sene tuku prapo. Bismillah dulu bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim.
maksudnya? Dibaca sendiri-sendiri atau bareng-bareng? Bareng-bareng. Satu, dua, tiga. Sa, sya, sa, a, sya, sa, sya, sya, za, ta, sya. Hehehehehe, iya dong anci kok oyo-oyo aneh si an. Ayo, sidom, sing penak. Sikit tengah mana to, jor putih karo konco. Ayo, dibaca wong loro. Ayo berdua-berdua. Piye sih oyo-oyo ae nang loro. Kok tak aku mentakon nang kamu cet. Mboten saged ngaji, Bu. Melane melu TPA ki ben iso ngaji. Ndang ayo dibaca. Dari awal. Yo, kita awal mulai yo kita akhir. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Sa. Sya. Piye sih tak ngomong kasih tak menang. Ayo nih rakne sini sini. Sa. Sya. Sa. Ayo sabuk putih. Piye tak kok tak mau nyapu latar lho. Nggih, Bu. Ayo Bereni, bareng-bareng. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Sa. Sya. Sa. A. Sya. Sa. Sya. Sya. Za. Ta. Sya. Sya. Ga. Ta. Da, ro. Weh, masuk jan poh. Da, sya, ta, ci. Apa tadi udah ngecek? Apa bos, mau sak masuk ya bos? Lah kaya lo, mau masuk pol. Weh, aku terpesona melihat. Patut raya aku lagi. Wah, masuk bos. Masuk. Anak buah ya apa itu? Sekto, aku ini nyurung oleh cewek kayak aku ketika melihat ini kono mang aku terpesona langsung hatiku lho duk aku langsung jadi anak getaran sih getaran banget, pol getaran ini mah masuk tenang ini sek iya bos kayak anak yang sopo udah ngerti aku lagi orang sing di lho bos sing di kaya lho kan sama nakai sing kimo udung malah, gitu punya anak pamun kono, anak pamun. Iya, anak pamun. Pamun endi? Aku Pak Imun kene. Pak Imun itu kono iku. Tenang, aku ya, Bu. Ya, siap, Bos. Siap. Ayo diparani. Ayo, siap, Bos. Ayo. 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 Parani. Wah. Beri. Nah, ya ngono kok wis rapi. Ajine wis ya, dilanjutne sesuk. Lagi maca Al-Fatihah bareng-bareng terus boleh mulai. Nggih. Yo dipimpin Berpa. Amin. Yo saiki mulai hati-hati ya jumblayang, mulai yang main kok malah dolan me tangga. Ibu. Yo wes, ndang foto dipe. Berat lah, berat. Iki kok nak ngantek bos iku kok ngantek seneng karo cewek kuwi. Akhire awake dhewe terlantar. Ora iso golek aman. Ya jelas kowe. Jelas awake dhewe terlantar. Mm-hmm. Tapi satu-satunya jalan awake dhewe iki ngadeg dhewe nek dheke tetep nekat. Oh ngono. Iya. Mesti anger iki kok nak bos iku ngantek rabi karo cah iki, mesti pikirane balik. Balik. Balik mesti. Kudune awake dhewe aja balik.
kudu adek dhewe. Lanjut, awake dhewe. Cocok. Lah arek golek pangan kok ngendi? Saiki ganteng bos nang gone Pak Imun, awake dhewe piye? Apa ngikuti melu rono sik apa yes. Nanti? Awake dhewe mulai sik ae. Mulai. Ya rono. Ya wis, karo hari wis ben ora apa-apa. Ayo mulai. Lanjut. Apa laras beri kiane Eka pak? Apa laras beri kiane Eka? Mana sana sana? Kamu di? Acara ke masjid? Oh, acara ke masjid? Malah gempon? Gak ada beri kita? Gak ada beri kita? Tapi, duduk. Ikut balik ni. Kuat. Wong muslim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah ibu tamu Pak? Mau ke Ya Iya bos, bisa nyuruh kena, balik ini bos. Ya, dudukin aja. Siap, ayo. Pelanun. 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 Moga-moga pindah pak, moga pindah. Yes. Turut. Gula Eka, enak Eka, yang kini murah. Eka, yang Riki. Kau yang dipecah ya? Oh, dia mencarian dia. Oh, kau kiri dia mungkin. Ia segala. Mbak, Mbak Eka, ya noko. Berapa sama apa mas? Eka lagi. Iya, nanti kita sama apa nih? Itu nama noko, berarti silaturahmi kan. Cuma aku yo silaturahmi ini sampean kayak aku yo mang ketemu sampean yang masjid mang kayak terus kok asalnya piye kayak aku arep kenalan terus sampean jenenge apa sih ya lo sampean pernah kaso yo maksudku ke lek langsung emang omongan kan enak to jenenge Eka sopo Eka Eka mau Eka sopo Eka sopo Eka sopo Eka sopo Eka sopo Eka Kalau John Arifin, bos preman. Dalam yang sini aku ini. Dalam ini mereka ngajem orang. Di. Kok bukan tahu pagi tu? Entah dia tulan ni yok ini ki orang ni ada bola bola plan ini ki. Uber buah rakaruan gua ni. Okay, jadi ngan dia ni mau apa? Kenapa ni yok saya ni terang yok kurang lebih gayu setulan ini ki. Eh pengalaman ni yo, jadi sekarang jodohan ni soal tambah ukuran, ya. Tapi soal oleh oleh santaian, aku akan berubah menjadi yang lebih baik. Yang ini lo anaknya sendiri preman, yo preman pekerjaan, mau seorang warga kayak pokoknya. Tapi semenjak aku mau ni, aku nggak santaian, terus santaian ngajar cilik-cilik, buang cilik-cilik, kalau aku kayak peti santaian, nanti rasanya adem banget. Kayak untuk mau santaian. Sementara dulu koncoku di asuk itu aja kaya ada benih-benih cinta loh sampean ini. Tapi ya pasti sedang senang sampean. Insya Allah aku lihat sampean bisa nerimo aku apa enak ini aku akan berubah menjadi
yang lebih baik lagi untuk kita ke depannya. Dan iya, DIK yo, ini aku ini malah sampean lemasek sampean soal ubah sikapnya sampean yo, cuma di koyok ini dan Pak Buko apa yo mulai lah anak wedok oleh gue sudah terima yo, sampean aku ini soal ubah sikapnya sampean terus yo, kocok-kocok namu aja kalau koyok-koyok ini sampean ini soal berubah yo, aku ini kalau masalah, sementing sampean ini soal nyakin ke wong pelaku. Iya Dika, insya Allah mulai detik ini, waktu ini aku tak ubah kata sifatku, kocok-kocok kudulan megaknya hatiku ini kayak lu wis senang-tenang sampean kayak pomo aku berubah ngono sampean gak nerimo kok ya, sampean berubah ya tenang ya, aku gak masalah. Amin ya Allah, tenanan? Oke mas. Tenanan? Oke. Yes, yes, amin ya Allah. Ya wis nek aku pamit sih yo ngabari bolo-boloku aku. Ya wis, heeh, apa sih aku? Oh. Siap. A few moments later. Ah, ini kira Pak. Kalau dalamnya Ponorogo. Aduh. Oh ya.
Ponorogo. Nggih, kula Mbak kula ya Ponorogo. Oh nggih, kleresan lan lupa ya. Iki lho Pak masalah sing kula sanjeni lha. Hah? Kulo nggih semenjak ketemu Mbak Eka ataupun Bu Eka, ati kulo raos ayem, tentrem, asrep, kek kulo badhe tak bojo. Nggih, nyuwun pangestunipun Bapak lan Ibu mugi-mugi panjenengan restoni. Oh, nggih. Niki wis jelas. Ya, Bu. Wis jelas ta iki ya? Lah matur iki. Nggih. Kenten nggih, Mas. Yen pangapun ten kula niku wong tuane. Nggih. Dadi ne jenengan niki sak wis ketemu arek TK. Nggih. Wis rada enek gamblang-gamblange. Nggih. Nek sing kok lakoni sak urunge iki salah. Nggih. Kliru. Nggih. Terus iki insap Pak ngono ta? Iya. Ngene Mas. Silaturahmi tak sambal alhamdulillah. Ning nek masalah lek arep bojo anak wedok. Nggih. Iki kok orang cukup karo bapak, orang cukup karo ibu, orang cukup karo bicara bersama-sama. Nah, mungkin judulnya anak wedok ya, iki ya bu ya. Iki ya pak, tapi ya mas ya. Iki wong tuwa. Sing lakoni piye? Nek sing lakoni wis seneng. Bapak ibu e ya. Wis to ngene, wong tuwa e. Ya ta bu. Wis sing mulai-mulai nek ngopi. Ora pas, kudu sing bener tenan iki. Sing jaga anake dhewe. Penting ada syaratnya. Eta kudu syarat iki. Jenengan kudu berubah bener-bener berubah dadi wong sing apik nang ben iso membina. Insyaallah. Siji nggih. Sing loro bapak ora ndek apik tukokno HP sing tak muni. Aku antarane karo Sobrah Imin. Ngasil oke. Yen kaya mengkono, aku bakal nyampe basecamp nemoni Tarmin. Kejadian iki bakal tak kandhane karo Tarmin. Lah iya. Bosé saiki iki kabar-kabare mau. Terus gur kare wong loro. Aku karo iki. Iki terus nasibku karo nasib Enok piye? Tak tunggu-tunggu, ini ya randang-randang teko. Gue harap ngabarnya piye kelanjutan ini, grup ini. Apa diterusnya, apa yang melu imsap sisan wongnya. Ya ini, ya ora teko-teko. Bar! Lah kowe ngono. Suwe. Yo we tak tunggu tak mang. Ngene lho, Bra. Piye? Aku ngajak ketemuan ono kene iki. Gawat banget iki. Piye kok iso? Gawat banget kanggone aku kalau kowe. Saiki piye anggone golek pangan yen kaya mungkin iki. Sebab bos Imin saiki wis insap tenan. Soale
ya itu ngerti cewek sih jenenge Ika kae, Dek Semono kae. Lamar nang gone wong tuane Pak Imun-Imun kuwi. Ditompo nanging syaraté kuwi. Bos iki kudu insaf sak teruse. Lah malah saiki wis wonge wis nganggo peci. Sabane nggon masjid malah dadi guru TPA pisan iki. Lah terus piye iki karepe? Awake dhewe piye awake dhewe? Iki hira iki saiki nyan. Wis suwi awake dhewe ya ora peto. Iki sing dadi anu meneh. Soale hira nalika bos iki kepengen anake Pak Imun iki mau, hira iki ketoke ya ngira-ngira karo adine. Malah ngirek adine. Ngirek adine pisan. Iki piye ngene kok rasane aku iki. Lho, bener. Beneran, Ras? Beneran, beneran. Ngene. Iki antarane aku karo iki bos iki lak wis malik tak iki. Yo. Nah, generasi penerusé awake dhewe iki sapa pemimpinnya? Dan aku panggah manut bos e. Kowe. Yo. Dadi kowe. Kowe saiki manut bos e berarti kowe. Ngiri-ngiri iya genah lho, masalahnya ya masuk saiki iki piye saiki iki kabeh pikirane bos lan pikirane si Hera wis malik kabeh iki gara-gara wong loro heeh piye penake apa diteruske apa awake dhewe ya wis kudu insap nek diterusna awake dhewe ora nduwe bolo ya bener iki misal gara-gara aku karo kowe. Berarti nek antarane aku karo kowe upama enek apa-apa ketok ya wis ora kuat di badani. Awake dhewe. Mending kuwi pe nek melu bose ae, bose tobat melu. Lah terus melu bose? Bose entuk bojo kowe entuk lah aku karo. Karo aku piye? Golek dhewe. Lah aku terus piye? Golek dhewe. Berarti iki judule preman golek bojo. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi. Hai semuanya. Kami dari Kampung Gedurung Kamarutra Wonogiri dan kami dari KPM Insuri Ponorogo. Sukses. Jangan lupa Hey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terutama saya ucapkan banyak terima kasih kepada Kampung Ludruk yang telah memberikan kami kesempatan untuk bisa syuting bareng dalam pembuatan filmnya. Semoga film ini benar-benar membawa keberkahan bagi kita semuanya. Kami dari mahasiswa Insuri Ponorogo juga mengucapkan banyak terima kasih atas apa yang diberikan kepada kami semuanya. Baik apapun, semoga kita semuanya sukses. KKN Insuri ataupun KPM Insuri 2020 sukses. Terima kasih. Cukup itu yang perlu saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.